ini lem pet, lem banyu. Lah iki Kak, pakai lem banyu. Baju sepule pakai lem banyu, ora lem rahasia-rahasianan kaya lime kakak Goceng. Gak rahasia-rahasianan pokoknya. Oh, banyu ini kan. Yalah, suara rahasia-rahasianan laceng Goceng. Badhe mumet nuruti kowe ana lem rahasia barang. Nganggo lem banyu ya kena ngene lho. Pakai lem banyu. Oh, Ceng, lem banyu Ceng, ora lem rahasia iki Ceng, ketok melok ning video. Enggak pakai lem rahasia. Gak duwe lem rahasia. Lem banyu aja. Kayak upo kan yang nganggo banyu, nganggo itu sama iki Kak, itu pakai lem banyu. Rasanya aneh malah gampang lotok, digorong digeber malah baju sepul gak nemplek ning nggone nikah, gak nemplek ning nggone fiber, dikelotok-lotok. Iki lem banyu pet, sing penting gak lotok ngono ya Ceng. Ceng ini genah Ceng. Iya ra. Tok sarepot-repot. Pantes. Ceng banyu Ceng. Ini Ceng hasilnya Ceng. Tidak aneh-aneh. Pakai lem banyu aja. Suara lem rahasia-rahasiaan cek. Mumet aku nuruti kowe apa-apa mbok rahasiakno, apa-apa sithik mbok rahasiakno. Aduh, kapan isone tiru kowe aku Ceng Goceng. Alah mbuh wis ngene ae Ceng. Sepantes. Ya ora, wis ngono ae. Dadak lem rahasiaan